Mimik sekno piye iki penake. SS as padha ngapa-ngapa es jero. Sugeng rawuh gunane. Seler. Serkerup ngono ya. Iki penake ngene ya ora lungguh ya wis. Yang joget jajar. Iya jajar ya. Aduh, sik sandalku angel. Velocity. Iya. Madhep rana. Sing 1 2 wis tak trimo. Penake alon-alon ya. Iki galunge gendeng tempone. Madhep nang ngisul. Iyuh. Iki lho sing gedhe dhewe iki brutu apa-apa jenenge. Padha karo mboke. Madhep rana. Ya. Jejer kene. Ya, kene sing tok berang kene. Ayo ndang. Aku kok obo. Mak munyer ya, munyer ana kaya sepur-sepuran. Pungkasane tak trimo lakonku senadyan perih sreneng ati Muga Gusti